Derek warga Desa Kedungwaru Kabupaten Tulungagung Senin awan mang digegerno barek ditemono kotak misterius nduk pinggir embong ngarepe kantor perusahaan pembiayaan. Polisi sing teko nduk nggon kedadean langsung nglakokno preksaan gawe mastekno isine kotak iku. Kotak misterius iki ditemokno warga nduk Dalan Pahlawan, Desa Kedungwaru, Kabupaten Tulungagung Senin awan mang. Kotak sing ukurane lumayan gede iku digawe teko styrofoam barek ditutup rapet gawe lakban soklat. Dadine nggarakno warga tambah curiga. Warga sing kuwatir langsung nglaporno temuan iku nang polisi. Polres Tulungagung sing trimo laporan langsung ngedukno tim Sat Samapta teko Polsek Kedungwaru barek tim Inafis kae nglakokno preksaan nduk enggon kedadean. Warga yo tambah penasaran polane nang ndukure kotak ana tulisane Tulungagung 120. Kabakops Polres Tulungagung Kompol Maga Fitri Istiawan ngomong, piyake sampe nglakokno preksaan gawe metal detektor gawe mastekno gak ana unsur sing bebayani. Teko kasil preksaan tibakno gak ditemokno ana wesi sing nyurigakno. Polisi yang nglakokno telusuran liwat rekaman CCTV barek nemokno ana kendaraan sing ngedokno kotak iku dina Sabtu sore winginane. Samarine dipastekno aman, petugas akhirnya buka kotak barek nemokno isine tibake daging file sing wis dibungkusi ana kira-kira 120 bungkus paketan cilik. Daging iku dibedhek daging sapi sing kondisine sik lumayan apik, masih wis gak beku maneh. Saiki barang bukti iku wis diamanno nduk Mapolres Tulungagung. Agus Bondan, Beni Setiawan, JTV.